2.800.000 Mas. Bahaya apa neh iki Mas? Asli Mas, daya telo godhog no. Baca kaya ngono. 2.800.000 kaya apa to Mas model iki? Oh, warna natural, sanding melamin. Ya ya ya. Wah, Jan. Lunyu tenan slidinge Mas. Lunyur-lunyur kan Mas. Bahaya. Lah wi apa kotak-kotak wi Mas wi? Tempat penyimpanan. Oh, model laci dalam. Ya ya ya. Anu Mas duduk perempuan lo ya. Iya, siap. Sampeyan pilih sing ndi oleh, pilih sing warna putih ki ya oleh. Heeh. Cuma beda harga di 400.000 Mas. Kalau ini Oh, nek sing putih beda rega. Iya iya iya. Jan, pilihane akeh Mas ning nggonmu iki. Heeh. Lah iki apa mau omahku wadoh ke Mas? Omah ndi? Ning anu kono lho, Bojonegoro kono lho Mas. Lah juketek Bojonegoro gratis ongkir to Mas. Gratis ongkir sih, teko ndi ae jane. Jatim, Jateng, Madura, Jogja wis tak gratis ongkir Mas. Nah, COD. bayar COD. Terus ngene iki cara pesene piye? Yo profil ngisore profil wis enek WA-ne Mas. Oh, karek ndudul ngono yang ngelewat ngono ya Mas ya. Ya, monggo boleh 2.800.000 gratis ongkir Jatim Jateng Madura.